Sluku patok elo somo menyolo le wayung mudo pak sentit lolo loba mati ora oba yen oba medeni bocah goreng oleh oduwe
Jarane tipe Bude. Aja kesuwen. Ora aku ra suwi-suwi aku kurang ngobrol sedilu tok. Ora apa-apa. Paling aku tekor skincare. Kurang nuwokke mbok wedok kae. Tenan. Dimulai Ki repot urusannya Ki. Ganteng labu iki, Ki, labu iki. Mati ora obah yen obah mati
yen urip golek duit. Yeah.